Mekar jembar payung Iku apa payung matur sembah nuwun. Kala-kala ya cara lawas. Mergo ya dalange dalang lawas. Lawas tapekno anyar nggih. Dadi menawi enten sing nyebut bilih kula menika dalang klasik, mboten. Mboten. Dalang kreasi nggih mboten. Dadi kula mapan wonten tengah-tengah, ya klasik ya kreasi, yen cara film ngoten nggih, semi ngoten lah. Dadi mboten diketokne ngoten niku. Critane akeh. Alhamdulillah. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng pepunden kula Bapa Margana sekalian Ibu Sri Dwi Astuti. Ingkang kepareng miji sowan kula sak kanca madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Dasaripun para kadang-kadang Wira Pradangga, sanes Pradangga menawi Pradangga menika gamelan. Ning Wira Pradangga menika ingkang nabuh gamelan. Lan ugi para kadang-kadang waranggana jangkep komplit mboten wonten ingkang cicir. Sowan sedaya wonten laladan Kampung Baru Pandhian Gondang Nganjuk mriki. Waranggana ingkang sowan wiwit saking sisih kidul menika nenggih Ibu Lia Sundari menika made in saking Sragen menika. Angka kalih menika Ibu Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu made in saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona. Tasih perawan ketoke. Perkawis nyatanipun mboten ngerti wong mboten ngerti hobi kula. Menika Mbak Wanda Amara made in saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah Mila wajahipun menika birai. Merangsang. Amara niku. Merangsang. Nadyan tingipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku. Malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nah nggih piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene ajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewadene minangka pamungkasing Paseban Wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah, jan. Mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi ning Mediun nggih bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan jan kaya entuk panggoning kamulyan Nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margana lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapak Margana. Margana, mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ngampu kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kekiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. No tegesipun no